Jane iki maki bocah itu ning ndi to ya. Jane di sekolah apa? Nduk ngar pasir opo? Ya mene kok ya ora bali. Assalamualaikum. Bu, ini kan laras dalamnya Mas Jabar. Waalaikumsalam. Pak Guru, nggih, leres. Mriki monggo pinara. Niki wonten apa? Mas Jabar enten, Bu. Lho. Dereng wangsul. Masa dereng maksud ta, Bu? Terus niki tiange ngomong kalih kula wau to, jarine enten tambahan kegiatan. Leres napa mboten? Mboten wonten, Ibu, mboten enten acara niku. Lho, lah sanjane bocah nggih ngoten nih, Pak. Lah niki mau jenengan ki gurune napa sing kepala sekolah napa pripun? Kula mboten kepala sekolah. Kula niku wali kelas Mas Jabar, Bu. Ngeten. Lah terus teng pundi nggih bocah nggih? Mpun ket wong mboten enten wangsul sekolah nggih mboten enten ndang wangsul. Soalnya niki mpun jam semanten niku lho, Bu. Niku mboten enten jarwe. Kayak niki jamnya niki nganu, Bu. Mpun kula tak sing ngertos niki. Lah teng pundi nggih bocah nggih? Lah, betul HP napa mboten Bu Mas Jabar, Bu? Nggih betul. Coba ditelepon, Bu. Alah. Alah, Pak. Napa, Bu? Maklum, Pak. Kula klengku niki jebule mboten enten paketane. Mboten gadah kula malah. Mpun, Bu. Paling nggih Mas Jabar. Mpun jam semanten paling nggih. Bare ya teka. Lah niki mau jenengan mriki enten urusan napa Mas Jabar pripun, Pak? Nggih ngeten, Bu. Saderenge niku ngapunten nggih, Bu. Nggih. Mas Jabar niku sing nomor setunggal niku mpun seminggu mboten nenten menyang sekolah, Bu. Nomor kalih niku mpun nunggak SPP 6 sasi. Duh. Jajane pripun to, Pak? Tiang iki kan per bulan nggih kula paringi arta, Pak, nggih. Bayar SPP tiap sing niku sing sekali apa sing dek wingi wonten acara niku nggih kula pun paringi arta. Kula nggih mboten ngertos, Pak. Niki pripun? Lah jenengan pripun jajane? Iku lha mboten ngertos ta, Bu, kok malah sampean nusune kalih kula niku. Maksudnya ngeten, Pak. Nggih, separan kathah buane kula. Nggih. Pripun nggih, niki nggih nyuwun sewu kula kan nggih kaget niki. Kula niki rasane nggih rada bingung, Pak. Jan. Duh. Awak guru teng mriki. Jabar. Kenapa mriki le? Kalih Pak e. Jajane kowe iki kok iki to, Le? Hah? Jan ra ndek aturan kowe iki. Ngisin wong tuamu tok. Kowe saka ngendi? Delok irene. Nusuk saka anak kowe, ya. Iki jenenge aturanmu kuwi angel men. Ngisin wong tuamu tok kowe, ya. Kenapa, Bu? Ampun sesu, Bu. Tuman iki, Pak, bocahe ngoten iki. Tapi ampun ngoten, Bu. Mesake Mas Jabar ya. Wong sing ora sekolah ki lho pengen sekolah. Wis sekolah kok ya koyo ngono kelakuanmu, ha? Menungso tatanane angel men. Ini ki nek sini aku isih pirang wong, he? Sini wong menungso kowe ya. Bu, ampun ngoten, Bu. Mesake Mas Jabar. Tuman iki, Pak, nek boten di ngono ki. Wong sing ora sekolah lho akeh. Kok kudu sekolah, ki kok iso koyo ngono. Heh? Mbok gua apa jajane? Duit SPP. Dek wingi jari ana kegiatan apa? Ora tekan kabeh. Duite mbok gua apa? Bu. Rasa ngono-ngono. Ngomong aja cetok. Wes napa? Bukan cumplungmu kok kowe kenapa, teh? Badok kayak kenapa? Ngomong kowe aja ngomong-ngomong ngono kuwi. Sing jelas nek ngomong. Banget tenan iki. Mpun, Bu, mpun. Kersane Mas Jabar ngomong riyen, Bu. Nggih, Pak, niki tuman nek mboten dingenekke. Wong tuwa diono anak-anake nggo nyekolahke mah dapur aku kaya ngene ya kowe ya. Ngomong aja, Jal. Nggo ngopo meneh? Bulan.
Wis bosan sekolah kowe le. Mbok apa meneh duwite? Ngomong iki tekan jajal. Aku nek stasiun. Ulang-ulang kowe le. Berkon Pak napa ngoten niki? Mboten saged dijak ngomong apik niki. Tuman mengke. Nggih, ngeten Bu. Niki mpun riyen, amargi niki mpun wengi. Niki direbuken nggih Bu, tapi mboten sadi kasar Mas Jabar mesake Bu. Kula tak wangsulken Bu amargi mpun wengi niki. Nggih ngeten Pak, kula nggih sepurane sing kathah mun ngrepotke jenengan mriki, bocahe malah ngoten niku. Kula nggih mboten ngertos kula niki nggih kaget wong tange teng biyen nggih sae-sae mawon to Pak. Nggih kula nyuwun sepurane sing kathah nggih pakai kalian jenengan nggih. Pun Bu, kula wangsulken nggih Bu. Nggih. Sepurane sing kathah nggih Pak, nggih matur suwun maaf ngrepotke jenengan, bocahe malah ngoten niku. Oke Mas Jabar. Kene ngomong. Jalukmu piye? Aduh nek kowe ngomong. Bingkrip, kudu keroncat rene barang lapo. Jajal ngomong jajal. Ibu tak ngomong, kula rabeke mawon wis mboten kuat sekolah. Oh, anak asu kowe ya.